Sumangga bos bani ketring beksa piyambak. Digarap tayub gagrak seragen. Anane mung ngetan sangalem kono
nom pancen sliramu wis ora tresno kencana mung katon wingko kemesane. Monggo Mas Bani. Halo, halo. Salaman ono sih. Salaman, kalau terus salaman, ayo sono kita, ayo. Nyuwun berkah pangestu Bapak Giarto. Oh ing, oh ing, oh wow, halo halo. Ayo Mas, salaman ingin. Tak ngenteni engko sore lho, slak kesumen. Iya, iki kencana katon wingko. Dados sinden metir. Halo, halo. Halo Mas Bani. Bani. Sragen, sragen. Iki anakmu wedok pun nyadong jauh ya Mas Bani. Halo, halo. Yo, Bos Bani Catering. Bos Rebo Lenteng. Oh,
sumangga bos loso beksa sesarengan. Bos Rebo Lenteng. Bos Rebo. Hae Bos Rebo Lenteng. Bos Rebo. Ayo, iki enek ledek telu cacahe Bos Rebo Lenteng. Saka metir kabeh iki. Oh.
Kita gandeng ini munggah. Yuk Iska kita biar sih Ganas. Yeah.
juragane saking kapuk. Juragane kapuk, monggo-monggo ndang didapuk. Juragane saking kapuk, yen ora matuk ditinggal mantuk-mantuk. Nyambut gawe awak saya.
Dek Eva. Onjen iki bablas kedanan Pak Widodo kali Mas Subandi juragan Tralis. Sayu rukene
Monggo dari ini terus nangku mas. Jelas aja.
sane buru. Matur sebanuan juragan toke. Oke, bareng iki kliji ucu. Ya Allah. Tak suwun marang sinau. Perhatian sekali lagi para tamu undangan yang berbahagia yang merasa mempunyai mobil Mitsubishi B1880 CIB untuk menggeser mobilnya karena mobil yang di belakang mau keluar. Terima kasih. Lajebulan 12 tembang kangen iki saking Mas Sri Gose Dik Rongga Mas Yo, 12 tembang kangen masih.